tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allahumma arhamna bil Qur'an. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Para bapak, para ibu, para rawuh, jamaah taklim, jamaah pengawasan akad pagi wonten ing Balai Muhammadiyah Masaran ingkang dipun mulyaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mboten kata lumpen langkung rumiyin sumangga kita tansah menjakan ras puji lan syukur dumateng ngarsanipun Allah dene ngantos dumugi titiwanci kalenggan ing enjang menika kula lan panjenengan sami tansah pinaringan sehat wal afiat, dipun paringi panjang umur, sempat lan longgar sehingga saged tindak wonten pengaosan dalam rangka kangge nglajengaken amalan-amalan kita di dalam bulan Ramadan supados tansah pikantuk maghfirah ampunan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit dengan beramal kebaikan, beramal soleh menika Allah badhe tansah paring pangapunten dumateng kula lan panjenengan sami. Shalawat lan salam mugi tansah dipun curahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ugi dumateng sedaya keluarganipun lan para sahabat-sahabatipun, para tabi'in lan tabi'ut tabi'in, ugi dumateng sedaya umat Islam ingkang tansah setya tuhu nindakaken sunah-sunahipun lan tansah mengharapkan syafaatipun benjing wonten ing yaumul kiamah. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang hormati, bilih amal kebaikan lan amal soleh ingkang kita tindakaken menika banyak fungsi ingkang antawisipun kita pikantuk pahala ingkang ageng lan sanesipun menika amal kebaikan badhe menghapus kesalahan dan menghapus dosa. Wonten surat Hud ayat ingkang 112 menika dipun ngendikaken innal hasanati yudhib nasayyiat. Innal hasanati sak temene amalan-amalan ingkang sae. Al hasanat menika jamak dados nedahaken amalan-amalan ingkang sae menapa kemawon. Yudhib nasayyiat akan menghilangkan, akan menghapuskan as-sayyiati kejelekan-kejelekan. As-sayyiat menika ugi jamak. Dados panjenengan beramal soleh menika otomatis akan menghapus amalan-amalan ingkang awon. Termasuk tindak wonten pengaosan, taklim, pengajian menika amal soleh, amal kesaenan. Insyaallah secara otomatis amal kebaikan ingkang kita tindakaken menika badhe menghapus dosa. Semakin banyak orang beramal kebaikan, semakin banyak orang beramal soleh, maka banyak juga dosa-dosa ingkang badhe pun
ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ingkang hormati, termasuk puasa ingkang kolomben sampun kita tindakaken. Puasa Ramadan ingkang sampun kita tindakaken. Menika ugi mekaten. Di samping puasa ingkang sampun kita tindakaken menika nindakaken kewajiban ingkang pikantuk pahala ingkang ageng. Ngantos ganjaranipun upahipun Allah piyambak ingkang badhe maringaken. Juga menghapuskan dosa. Wonten Rasulullah menika paring pangandika man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Sapa wonge sing poso ana ing bulan Ramadan kanthi landasan iman lan pados rintanipun Allah, maka akan diampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Mila poso ingkang sampun kita tindakaken menika amal soleh, amal kesaenan, nindakaken kewajiban, juga menghapuskan dosa. Wonten hadis ingkang dipun riwayataken dening Bukhari Muslim ingkang dipun nyatakaken hadis menika sahih. Rasulullah paring pangandika fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiruha bis sholati was siyami was sodakoti. Fitnatur rajuli, kesalahan-kesalahan seseorang. Saya menika kakung napa dene putri, menika tentu nggadahi kesalahan. Fi ahli, kesalahan ingkang dipun tindakaken gegayutan kalian keluarga. Bapak nggadahi salah kalian anak, anak nggadahi salah kalian bapak, ibu nggadahi salah kalian anak, anak nggadahi kesalahan kalian ibu, suami gadah salah kalian istri, istri nggadahi salah kalian suami. Menika dalam keluarga. Kesalahan-kesalahan seseorang ingkang gegayutan kalian keluarganipun, wa malihi, lan kesalahan seseorang ingkang berkenaan dengan harta, wa jarihi, lan kesalahan-kesalahan seseorang ingkang gegayutan kalian tangga tepalihipun, tukaffiruha, akan dihapuskannya bis sholati, kanthi nindakaken salat ingkang sae, wasyami, lan nindakaken puasa, was sodakoti, lan kanthi nindakaken sedekah. Dados menungso menika banyak salah, banyak dosa, kathah lepatipun, kathah lalinipun, sae menika ingkang hubunganipun kalian keluarganipun, sae ingkang hubunganipun kalian hartanipun. Kadang-kadang kita menika dipun paringi rezeki neng kirang bersyukur, menika termasuk salah. Kirang infakipun, kirang dermanipun, harta menika kan ada hak untuk zakat, ada hak untuk fakir miskin, ada hak untuk anak-anak terlantar, ada hak untuk anak yatim. Lah kadang-kadang kita menika boten saged memenuhi kewajiban-kewajiban kala wau. Itu termasuk kesalahan kita datang harta. Wajarihi, lan kesalahan-kesalahan ingkang hubunganipun kalian tangga tepalih. Kita menika nggadahi tangga teparo. Enten sing nggadahi omah ngarep kita, mburi, kanan kiri, ngisor dhuwur,
Nika kan enten. Nah enten pegunungan kan enten tanggane ngisor. Enten sing tanggane dhuwur. Nah itu kadang-kadang kita menika nggak ada sikap ingkang kirang pas kalian tangga tepalih. Nggak ada ucapan pangandikan ingkang mungkin menyakiti hati datang tangga tepalih. Menusuk perasaan. Nggak ada perbuatan-perbuatan ingkang ugi menyinggung perasaan tangga tepalih. Maka kita menika ada kesalahan ingkang hubunganipun kalian ahlihi keluarga, nggak ada kesalahan ingkang berhubungan dengan harta, nggak ada kesalahan ingkang berhubungan dengan tetangga. Maka oleh Rasulullah dinyatakan tukaffiruha, kesalahan-kesalahan itu semua akan dihapuskannya dengan mengerjakan sholat yang baik. Mila ibu-ibu, bapak-bapak, sholatipun perlu dipun gatosaken, perlu dipun koreksi. Sholat kula panjenengan sami menika sampun sae napa dereng? Jamaahipun sampun rutin napa dereng? Bacaanipun sampun tartil napa dereng? Rukuk sujudipun sampun tumakninah napa dereng? Wudhunipun sampun sempurna napa dereng? Menika perlu dipun koreksi. Karena apa? Karena dengan mengerjakan sholat yang tertib yang baik akan menghapuskan dosa-dosa ingkang kita tindakaken. Langkung-langkung sholat menika benjang wonten dinten kiamat ingkang badhe dipun hisab langkung rumiyin. Ingkang badhe dipun napa menika dipun teliti langkung rumiyin. Menika benjing wonten ing dinten kiamat. Fa in solukat soluka sairu amali wa in fasadat fasada sairu amali. Yen to salate becik maka amal-amal yang lain akan dihitung baik. Kalau salatnya buruk maka amal-amal yang lain akan bisa dinilai buruk dening Allah Subhanahu wa taala. Mila salat menika di samping akan geret amal-amal yang lain juga menghapuskan dosa-dosa kita. Para bapak, para ibu ingkang hormati, wonten hadis sanes ugi dipun ngendikaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-salatul khamsi wal jum'atu ilal jum'ati wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratu ma bainahuma idza tanabal kabair. Salat 5 waktu Jumat sampai Jumat berikutnya, puasa Ramadan sampai puasa Ramadan berikutnya, mukaffiratu akan bisa menghapuskan kesalahan-kesalahan, menghapuskan dosa-dosa ma bainahuma di antara keduanya. Idza tanabal kabair, apabila menjauhi dosa-dosa yang besar. Menika ugi mendukung lan ngiyataken bilih amal-amal kebaikan ingkang kita ndidakaken menika banyak berfungsi untuk menghapuskan dosa dan kesalahan. Maka dinyatakan as-sholatul khamsi, salat 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib lan isya, wal jum'atu ilal jum'ati, salat Jum'ah yang satu dengan salat Jum'ah berikutnya, wa ramadhanu ila ramadhan, puasa Ramadan sampai Ramadan berikutnya, mukaffiratu, mereka akan menghapuskan dosa-dosa dan kesalahan ma bainahuma di antara keduanya. Idza tanabal kabair, apabila dia mau menjauhi dan meninggalkan dosa-dosa yang besar. Bapak Ibu yang berbahagia, mila
Salat 5 waktu yang kita kerjakan setiap hari menika pembersih dosa. Antara salat subuh sampai salat zuhur. Kalau wau kita kan sampun nindakaken salat subuh. Mangke kita nindakaken salat zuhur. Antara subuh dan zuhur menika kok mungkin kita nindakaken perbuatan ingkang berdosa. Sak sampunipun salat zuhur insyaallah akan terhapuskan. Saking subuh ngantos zuhur. Saking zuhur ngantos asar kok dosa meneh, maka pada waktu asar akan hapus lagi dosanya. Asar sampai maghrib kok dosa meneh, maka nanti sholat maghrib akan hapus lagi. Maghrib antos isak kok dosa malih, tak sampun sholat isak nggih badhe dipun ampuni. Isak ngantos subuh malih kok tumindak dosa malih, maka setelah sholat subuh akan diampuni lagi. Maka dapat kita ambil kesimpulan, selama orang itu mengerjakan sholat dengan tertib dan baik, maka dosa-dosa menika badhe terampuni. Maka siapa yang mengerjakan sholat dengan tertib dan baik bisa menjadikan alat untuk masuk surga. Mila dipun ngendikaken as-sholatu miftahul jannah. Sholat kuwi kuncine kanggo mlebu nang swarga. Nek pengen mlebu nang swarga kok ora nindakke salat, ibarat wong arep mlebu nang omah utawa nang kamar kok ora nggawa kuncine. Mila mustahil badhe saged mlebet. Mila salat menika alat utama untuk masuk ke dalam surga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngantos ngendikaken dumateng setunggalipun sahabat, piye mungguh penemumu yen ana ngarep omahmu kok ana kali kang mili gemlining, banjur kowe adus sedina sewengi ping 5. Maka secara nalar, secara akal sehat, tiang menika manawi sedinten sedalu kok adus ping 5 mesti resik napa reget, Bu? Resik. Nek adus sedina ping 5 menika kanggo ngilangi kotoran-kotoran lahiriah, yen salat sedina sewengi ping 5 kanggo menghapuskan kesalahan-kesalahan batiniah. Maka salat menika ibarat alat untuk pembersih harian. Wonten pembersih mingguan. Wal jum'atu ilal jum'ati. Jumat yang 1 sampai Jumat berikutnya menika ugi penghapus dosa. Mila nek panjenengan nindakaken salat Jumat, kalau wingi sampun nindakaken salat Jumat terus jingben salat Jumat malih, seminggu kita nindakaken dosa, maka nanti setelah salat Jumat akan terhapuskan. Mila bapak-bapak langkung-langkung menika wajib untuk salat Jumat ndak boleh ditinggalkan kecuali ada udzur syar'i. Ibu-ibu kenging nindakaken salat Jumat nanging mboten wajib. Umpaminipun panjenengan longgar sae nindakaken salat Jumat akan menghapuskan dosa-dosa 1 minggu yang telah lalu. Ewadene kok dalam keadaan repot mboten salat Jumat kangge ibu-ibu menika mboten dosa, nanging mengganti dengan salat zuhur. Nek pun salat Jumat nggih mboten ganti salat zuhur. Sebab enten yang berpendapat wong wedok kuwi nek wis salat Jumat tetep salat zuhur. Sebab napa? Wong wedok kuwi nek salat Jumat kuwi mung sunah. Nek wis salat Jumat kok ora salat zuhur berarti urung nindakake salat wajib. Lah menika enten ingkang pendapat ngaten niku. Neng kebanyakan para ulama berpendapat karena salat Jumat sebagai pengganti salat zuhur, mila manawi ibu-ibu sampun nindakaken salat Jumat nggih mboten sah ganti salat zuhur. Pun cukup salat Jumat menika. Lah, maka salat Jumat itu sebagai alat pembersih mingguan. Wa Ramadhanu ila Ramadan, dan puasa Ramadan yang 1 sampai Ramadan berikutnya ugi penghapus dosa. Dipun pastani penghapus dosa tingkatipun tahunan.
Maka manawi panjenengan kala wingi pun puasa Ramadan terus jengben tahun 1496 nindakaken puasa Ramadan malih, maka 1 tahun kita mengerjakan dosa maka akan terhapuskan setelah melakukan puasa Ramadan. Nanging perlu dipun garis bawahi, selama bisa meninggalkan dosa-dosa besar, artosipun dosa-dosa yang bisa terhapuskan secara otomatis dengan amalan-amalan kebaikan menika dosa-dosa kecil. Ahasan nggih ngaten, ngendikaken bilih dosa-dosa yang bisa terhapuskan secara otomatis dengan amalan-amalan kebaikan, maka itu adalah dosa-dosa yang kecil. Manawi dosa ageng menika kedah dengan taubatan nasuha, tobat dengan tobat yang sebenar-benarnya tobat menika manawi amal-amal kebaikan. Lah saking dasar-dasar kala wau bilih amalan-amalan kebaikan menapa kemawon ingkang kita tindakaken sanesipun menika mendapatkan upah dengan pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, juga akan menghapuskan dosa-dosa yang telah kita lakukan. Mila dipun ngendikaken tiyang menika ingkang dipun nilai akhir amalipun, artosipun sinajan to waktu-waktu yang lalu banyak bergelimang dosa, banyak kesalahan, namun kalau masih ada kesempatan dia ditutup dengan amalan kebaikan, ditutup dengan taubatan nasuha, maka dosa-dosa yang telah lalu akan terhapuskan. Maka dapat dikatakan manawi kita menika kadang-kadang midhanget tiyang menika seda muga-muga husnul khotimah. Lah nek tiyang menika mati kok dalam keadaan husnul khotimah, maka berarti ditutup dengan amal-amal kebaikan, sehingga amal-amal kejahatan dan amal-amal ingkang awon ingkang selama hidupnya dikerjakan akan tertutup, akan terhapus dengan akhir dari amal kebaikan. Mila dipun sanemaken wong kuwi mau sinajan to masa lalu banyak dosa, namun kalau akhirnya dia banyak beramal kebaikan, dosa-dosa yang lalu akan hilang. Ibarat 3 setahun bisa dihapuskan hujan hanya 1 hari, atau 1 jam kemawon saged menghapuskan 3 setahun. Akhir hayat husnul khatimah ingkang dipun alami dening seseorang akan bisa menutup dan akan menghapuskan amal-amal ingkang awon ingkang sampun dipun tindakaken. Mekaten mugi-mugi kanthi menika mumpung kita tasih dipun paringi sehat dening Allah, dipun paringi panjang umur, monggo kita isi dengan banyak amal kebaikan, banyak amal soleh, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita ing mangkinipun termasuk orang yang husnul khotimah. Saking kula kathah kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.